Marang kowe aku titip bandaku sing larang dhewe kang tanpa petungan kang tanpa kena denetung dening okeng Dewa lan Arta wiwit kalungguhan dina akad kliwon ukune medangkungan iki bandaku sing larang delak titipke karo kowe nadyan abate lamato Sri temanten putri anggenipun Adi Busana ulas wadon nuting ngadi sarira sampun cekap pramila nuting sedya arsa jengkar mijil saking sasana tepas wangi sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun sami pinuju ing sasana Renggo lenggih tindaking sang temanten putri Kongas Gandanya Puspa kang panca warna
Sriat Mojo manten kebak ing pengati-ati kebak ing kaprayenan kawulyan Wisnu prapteng unggan kanthi nuju sang temanten putri Harsanggana Raras jroning driya mung sawiji kang kesti Rantu Praptanira sang bagus Joni Hari Purnomo kang dadi jejantung ing ati mangkono pangkas maning driya kang dereng kawijining lisan yo agi-agi dan tiwana agi-agi dah panggih pakai tempur aku ini jadi kesempatan putri lampahi upacara panggih Griya Kapurwagan parmila dumateng para-para ingkang sampun piniji ing dadi dipun sedya sapati cara ingkang sampun dirangkep lampahing tata adicara panggih Griya Kapurwagan dumateng para-para ingkang sampun piniji ing gati dipun aturi griya samapta kawula namung nunggu dawuh saking panjenengan sami sang temanten kakung kabiwada kodhok murek kalajengaken Larasmaya atur nuwun Piranti Griya kasapataken
Rahayu Sagung dumadi. Us dumugi wahyaning mangsa kala. Dumawahing kodrat ana titahing Gusti kang asipat jaluk lawan pawestri. Kanggo santuk wahyu ning jodoh sejati. Nenggih Sang Diahayu Putri Pibrendari Widyaningrum Atmaja Putri Ibu Diyanto Arga Carita dalasan Ibu Ririn Dwi Muryani Sembada Jinatu Krama Jejaka tumarina kang dadi jantunge ati nenggih Mas Bagus Joni Hari Purnomo Atmaja Bapa Tumaji lawan Dewi Ratini nenggih upacara panggih kajarwa pangudi gambuyung galih kawuran sakujangganing temanten nenggih sang ramanira pribadi Ki Budiyanto Arga Carita Hangidung Japa mantra suci basan sedakep saluku juga nutupi bapak Hadawa Sanga netra mandeng pucuking grana jroning griya hamung sawiji kang kaesti mugi sang temanten tansah mangya kawilujengan kababar daya kayuanan bisa lestari widodo anggenira gebyur ing samudraning bebrayan agung urip kang ayem saha hayom tentrem pindha mimi kang hamim tuna wit ing donya prateng belahan samangke sang Atmaja manten putri arsa tumungkul jengku pepadanira sang temanten kakung ana saenggiling pasangan ing pangajab dadi pasangan kang sejati ya kaken-kaken ya ninen-ninen mangya gesang kang kebak karahayon kebak berkah saking Gusti Kang Maha Suci santosa pidadha rahayu yuwana slamet ingkang kasuwun sumrambawa ing sedaya keluarga ya sagotrah keluarga saking si temanten putri dalasan temanten kakung ing samangkin si temanten putri dalasan temanten kakung arsa jejer ing Sitinggil Binaturata kalenggahaken hanggana raras ing kursi dampar kencana ya dampar kang rinungga ing kanan kiringipun rinungga pemenggan janur kuning sak temene kang mawa sasmita sinandi janur kajarwa saking jan lan lur jan menika teges sejati
ibu yo sayekti demen nur wujud kecah yo padine yo cahya kang sejati yo sejatining cahya lenggih amung cahya saking sing Gusti Kang Maha Suci ya Gusti Kang Maha Luhur ing pangajap siap mojo manten kekalih tansah pikantuk sing pepadang pengayoman saking Gustine saengga jroning lumampah ing madyaning bebrayan tansah mangja karahayon kawidadan karaharjan ana puspa ing kendhaga ya ing bokor kang kencana minangka sarana hamiji punang temanten kekalih hangi cali suker sakit sambang dalan menapa pralampita sesucining diri ya sang temanten kalih ateges musya duga samapta ing gati sarega ing diri linumban ing samudraning Bebayan Agung kawon kang gilir gumanti hamiji astanipun sang temanten kekalih tondo yekti panjurung donga kang gilir gumanti sakabehing keluarga sanak kadang upacara panggih purna astining griya kalajengaken upacara sak janthaipun nggih upacara kerobongan dumateng paguyuban laras sumandang kalajengaken laras moyo sampun lulus raja niskala tanpa wonten pambengan salah setunggal menapa inggih awit saking berkaing Gusti Kang Maha Agung ugi panjurung donga saking panjenengan para rawuh kakung Sumawana Putri kawonten upacara bobot mbah ya ditimbang ing kanan lan kene satemah padha abote menapa pralampita yen to samangke panjenenganipun Bapak Budianto Sagotrah ora bedak-bedakake ndi putra mantu kabeh karempuh dadi putrane dhewe datan dan cinde datan dan siladan sanesnya Bapak timbang kawuryan tanem jero tegese ditandur
Arjuna nenggih migunani tumrap buming besar. Mangkono to jarwan. Kasubuh upacara probongan gya kapurwakan katiwada umling ugi perlu yo upacara sok buta kaya kacar kucur wong diya wong liya dadi sedulur manjing urip kang tentrem uga makmur enggak apa to sing kacar kucur pinilih wiji kang sejati kacang kawak bele kawak jagung kawak gono apa kang receh kasebat tampa guna kaya menika dadya pranatita jejering tanggung jawab apaja temanten katung tumrap garwane kedah asung buka uga asung pastro jejeri minangka pangarsaning Balewispa kajengaken upacara dhahar kembul ya kembul bujana dhahar sekul punar ing pangajap antuk ocah ya kang sumunar ya kang padang gilar-gilar ya cahya ning berkah berkah yuwana wilujeng saking Gusti Kang Maha Welas Tur Maha Wasih kang dayani santosaning batin munjuk tirta wening ya munjuk toya wening cincep kaping 3 ingkang setunggal angin buwi santosaning raga kaping 2 angin buwi santosaning jiwa kaping 3 temah dayani santosaning jroning bebayan yo temanten sakala nggih Sang Diahayu Putri Bindari Wijaningrum lawan Mas Bagus Joni Hari Purnomo upacara probongan cekap laras memandang kelajeng mawon upacara sak candhaipun nggih
tesih asik kegaman pramila duwung kasul dipun lolos pamla sing duwung dipun suwun ingkang Rama Ki Budiantar Gocarto. Lolos to nang duwung minangka pratandha yekti temanten kekalih arsa siyaga sumengkem ing pepadane rawa katuwa tak tampa anakku sekaruni kowe ngaturke sungkem pangabekti marang wong tuwa lejengku kang ngukir jiwa ragamu pas liya lahir terusing batin aku ngulungke badan semataku karo kowe jani apa ning aku wong sak anggonku paring pilih marang kowe aku titip bandaku sing larang dhewe kang tanpa petungan kang tanpa kena denetung dening okeng Dewa lan Arta wiwit kalungguhan dimakan kliwon ukune medangkungan iki bandaku sing larang delak titipke karo kowe pisan aja nganti kok sia-sia aku titip badan sepataku openono nganti kaki-kaki ini aku lan ibumu mung jurung donga pangestu ngayomi salaku sak jantramu kaijaban dening Gusti kang murwen dan mangkono pangandikaku openono bandaku sing larang dhewe kang tanpa ana petungane cukup semene aturku marang kowe muga dadi tetalining bebudhaning atimu mungguh apa sing dadi dawuh pangandikaku marang jeneng sira sekarone nuwun kawula. Mangkono to menggah panandikane Sang Rama kawan majanira kalih kang kepenyasta sumingkem mring pepadanira Rama dalasan ibu awit tansah enten ing Rama Duksina yo enten ing kula bukanira enten marang Kanjeng Ibu kang sembada dadi papane yoga brata sajroning mawa Candradasa ari suwene enget dumateng Kanjeng Rama kang wis sembada ukir jiwa lan raga datang kerasa brol ponang waspa dupi umuma sembahing sang putra tanten kalih koyo-koyo adik wingi jeneng sira ndak gendong ndak udan ndak kegadang gadang ndak emban binoyo ngalor kidul tibaning padha saiki sliramu wis kacik alaming dewasa sliramu wis dudu bocah cilik aneh yo Mir sliramu wis kudu bisa jejeli
watane sendiri. Mung pangestu ning bapa kelawan ibu tansah banyu mili marang jeneng sira sakmawon. Mugi tansah rahayu sak lakumu, sembodo kang sinejo. Durga tansah mendak kala sirna. Ayu, rahayu, rahayu suara. Iramanipun ketawang dados langgam titip katresna juga saking Dunang. Wah, ketawang disugih ketawang niki. Mboten niki kula njaluk sing pas tenan ketawang. Ketawang saking ketawang. Memang niki gending asal wong nepto nembe kala wingi dalu.
menawi jenengan searching ten YouTube dereng wonten. Ngaten Mas nggih. Dereng rilis terus nembe wonten ing Rikalang sonten menika. Benjing kaset saged tumbas ten pundi Mas? Wong ten apotek terdekat saged tombo dadi tombo. Ngaten Mas nggih. Matur nuwun. Teng budaya lokal Kamonorogo iso. Dumeni wanci bujung wayaning mangsa kala. Upacara bagian Gyopat Kapurwakan nenggih waosan ayat suci Al-Qur'an. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Anggenipun kawula ngaturi rawuh jengandika sami wonten kalenggan dinten akad kliwon ukunipun pedangkuan menika saperlu kawula aturi caos donga pangestu dumateng anak kula Febiandari mugi-mugi anggenipun utawi Joni anggenipun griyan mugi-mugi tansah paringan rahayu wilujeng ampun wonten rubeda menapa-menapa asal tambah pangestunipun para pinisepuh lan para derek ingkang sami katon rawuh dhateng griya kula mriki sedayanipun. Denten satra anggenipun ngawontenaken jenang sengkala golong supit sampun ngurmati Mbok Ibu Wibawa Angkasa Ibu Kawa Bapak Adam bumi suci ingkang kula panggeni salebetipun kurung sak jabanipun kurung kalih ngurmati sang surya kembar saking tangi marapi kilih marang seger kuasasanipun kula lan kang maji sak gotrah kula wangsa asal tambah pangestunipun para pinisepuh ingkang sami katon rawuh wonten ing mriki sedayanipun. Denten satra anggenipun ngawontenaken inggih punika pisang setangkep jadah petlan opak krecek panggang tumpeng sak pirantosipun sampun kangge ngurmati Mbok Dewi Pertimah lan Mbok Dewi Sri kangge jumeneng adekipun ini kemanten kang kemanten wonten dinten akad kliwon sak ngajeng sak wengkingipun mugi manggih rahayu wilujeng wahyuning Kumajaya Sawarati sageta manjing ajur-ajur dhateng ini kemanten kang kemanten asal tambah pangestu para pinisepuh mandhapipun derek kudu ingkang sami katon niki sedayanipun. Denten saat malih anggenipun ngawontenaken inggih punika 10 sukti lan lembaran sampun ngurmati Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang jumlah rasul saputra sagarwa sekabatipun sedaya ngurmat Kanjeng Nabi Muhammad panutan panutanipun ini kemanten kang kemanten dipun jemahaken pun dinangkat kiwonipun dakungan mangga sapatipun wit donya ngantos ing bintang dinten jauh melakir tambah pangestu para pinisepuh mandhapipun derek kowe sami katramen iki dayanipun. Denten saat lan ngawontenaken jenang sengkala sampun nembahaken cedhak tuning kala sing kedhek sing kelek sing kesapar sing kesandung kala ngadang dalem mujul lurung sageta nebihne sambi kali sumilak sumikir gubar carane sini kemanten kang kemanten kanthi kuat kesegarane asal tambah pangestu para pinisepuh mandhapipun derek kowe ingkang sami katramen iki sedayanipun. Kawontenaken sekul grupan satu brokoi nyai mong nini mong kaki mong kang ngomongi si Joni saha si putri ingkang tumitah sareng sedinten adoh tanpa wanganan cedhak tanpa singgulan kakang kawah adi ari-ari kakang barep adi agil ingkang krumatan boten krumatan dipun sememeh sekul grupan sageta manggih rahayu wilujeng boten wonten alah tunggal punapa tambah pangestu para pinisepuh mandhapipun derek boten sami katon mriki dayanipun. Sekul punasa sampun ngrejemaken rohananipun nini kemanten kaki kemanten ingkang krumatan boten krumatan kanggil sageta daket remaket sak sikep rabine sak raja donyane sak gunung kayane sageta manjing ajur-ajur wahyuning judhu wonten dina akad kliwon asal tambah pangestu para pinisepuh mandhapipun derek boten sami katon wonten mriki sedayanipun. Saat lan puji syukur dumateng anipun Gusti Allah ingkang monggo sang sampun nyiptakaken utawi nitaken piantun sepindhane kanthi bakal dukan lempeng sang sebelahipun mugi-mugi sageta wangsewangan kalih ini kemanten kang kemanten sageta manggih rahayu wilujeng boten wonten alang tunggal punapa tambah pangestu para pinisepuh mandhapipun derek kodhe ingkang sami katon niki danipun. Saat lan ingkang Menteri Mulia kang dipun Menteri Mulia Bagindo Kilas Bagindo kilir ingkang rasa toya ralatu ron kajeng kangge olah ratengan sedaya ratengan kula kangge sedangwan hajat niat kula kalih kang maji sedangkan wonten akad kliwon
saperlu kangge ndhaupaken inggih punika rohanipun ngene kemanten kangge kemanten si Joni si putri sageta Asia njaba Asia njero kuku njaba kuku njero langgeng njaba langgeng njero langgeng asal berkahe para pinisepuh ta derek ingkang sami kaaturan rawuh wonten mriki sedayanipun. Awak bilih hamung mengkaten anggen kula ngeklaken menawi dados hajat niat kula pribadi so niatipun Kang Maji sageta kaijaban dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Wa akhiran wa billahi taufiq wal hidayah wa ridho wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujengan purna sumambung umbrudonga dumateng ingkang winantu pakurmatan Mbah Wagimun kasumanggaken sak cekapipun. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah hadini ahwadi kulimiyatan salihah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad wa Rasulina Muhammad sahabat Rasulullah ijma'an alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syukurin hamdan na'imin hamdan yahya al-ardi majidah ya rabbana lakal hamdu wa wajhikal karim mustaqim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu min jami'i hawali wal afat wa taqaddam nabiyyan samil hajat wa tutahhiru nabiyyan min jami'i sayyiati wa tarfa'una indaka alal darajat wa tuballighu nabiyyan sumiyan min jami'i hayati ibadah Muhammad Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama Rabbana atina min ladunka rahmatan wa amrina rasada Allahumma ighfir lana dhunubana wa habirana sayyidana wa ta'amana abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa dunya wal akhirah wal afiyatan fis jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan rezeki taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa mahfiratan ba'dal maut Allahumma inna lana bi sakaratil maut wa najata min nabi wal amrata bisab la haula wala quwwata illa billahi al-azim subhana rabbika rabbil izzati salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Nuwun sagung para rawuh kakung Iwah Putri kang remengga sagunging Bagyo Mulya. Mrika wonten ing ngaso handika sami pun ginelar paguyuban karawitan laras kumandang ingkang so pare